Tak pateni cengkoke ndledek. Mimin, suara lanang. Lah iki. Wah, iki. Ayo Min. Ayo Min. Iki tak jagok-jagokke lho Min. Ini enek cara nama panggung Mimin. Mimin. Cara nama bisnis Sugimin Blantik Wedhus. Nama beken. Nama beken sapa? Nama Korea. Nama Korea. Apa? Kim Min Shu. Kim Min Shu. Heeh. Kim Min Shu. Nek diwalik nek dibenerke ya Sugimin gitu. Kim Min Shu. Kuwi Kim. sing panganan Korea ambune rame aku. Yo, lanang. Srihuning mustika. Halah. Kowe iki ditutke kamera. Lah, olahmu kowe kok. jenenge kameramen ki ya kudu lek Ngetutke ubat. kok artis kon ngetutke kono. Nah. Aduh, penontonku do lunga suarane Sugimin kaget. Penontonku do lunga. Yo. Tuban. Lanang. Tuban. Sik, kuwi mau nek lanang iki rahasiane piye? Lah niki Oh, jeber. oh njebet. Oh, begagah nek cuma Oh, begagah. begagah. Cobanen pri. Ayo Mau Pri. wedok sik. Lalo. Langsung begagah men nggih. Terserah. Piye lek melek? Begagah men akar serabutmu ora ganggu. Piye Mas Garang ngene iki? Ora aku ora nyaut nggon aku akar tunggal kok. Akar tunggal. Nano. Tunggal ganggang. Yo, lanang. Oh, begagah. Oh niki men begagah. Iya. Putra Kanjeng Sira Lawi. Panut. Kowe jan rapokro apring panut tenan. Dadar sejatine Dadar. wujud. Aku ya kepengin swaraku iki kepengin gedhe kaya awakmu ya kudu digarke to. Begagah nggih. Keri. Kok keri apa nek? Garke iki isis. Timbangane wae digecek piye, Pak? Tak. Kan masih dipakai. Oh iya. Nek ora Isih nggo fantasi kok. nggo fantasi to. Masih bisa dines. Yo, wedok genti pri. Lanang. Rin, Pripun, Pak? sing aku kacamata kae ngelek kidul Rin. Lah saiki mbayangke polamu piye Rin? Bayangke polahe le ngempit karo le gagah. Polahe tole piye? Sesuk kaya Yo. bagus kae. Bela Wiratmaya. Lanang. Wedok. Sebelang bledosi lho Pri aku. Nek bledosi lho aku. Pak bledus ngono mesti ora apa. Sajake karet sile bocor. Nyelip apa? Ana sing netes. Lalo. Tan wurung sriuning gugur. Dadi mustikane Cok. Tuban. Yen swara ki iso diulak-walik. Pertanyaanku, Heeh. piye carane mencegah wulu jenggot karo irung ora tukul piye? Brengos karo jenggot ora tukul ki piye carane? Ayo terus terang ayo. Blakake apa ora? Ya kowe no. Nek Apri ngangge pingset konten iku dititili mbene sore. Ngene iki. Nggih. Dadi ning omah ngene iki. Ngoten iki terus gaweane Apri ngoten iki. Iya, Pri. Nek kula, Heeh. wong kula iki kan laki tulen. Ya, Tulen. iya. Esuk Tulen. dikerok, sore tukul, esuk dikerok,
sore tukul nggih ngoten niku terus berarti esuk sore ngerok jenggot. Oh, kuwi nganu ngentekke anggaran. Lah terus solusine, Pak? Golek olakban. Templekke ngono tarik gedek ngono wis selesai. Engko katut cak ilate. Yo Mbak Bumen. Kok ya Yo, anarkis Runing. Yo. Ayo, iki ya nek Pak Garing ora ndek PGRI to, Lek. Dhewe wong telu ya tergabung iki paguyubane. Apa? Apa? Pancali. Pancali. Apa ki Pancali? Paguyuban Banci Liar. Aku ya melu. Enggak kok beda. Ora. Kowe penadahe. Nek niki paguyubane Apa? Rojali. Rojali apa? Rojali. Rombongan janda lincah. Lincah ora liya. Lincah lho. Lincah. Jangan marah lincah. Tak kira aku rombongan janda liar. Ya kalau Aku kan belum dapat yang diliarin. Aku jadi kepengin. aku gumun ya Mas Gareng. Piye, Apa piye, piye? apa aku ki ora ayu kok yoga semene ra ono sing ngejak aku selingkuh ki apa aku ora ayu. Mbok rakit tang siji ngono ki mbok yo kok Ana min ning kowe gelem apa ora? ya gelem ta Mas. Pak Slamet. Sing nonton Malah gegarek telate lho nung. Ya Apa late lu ya, Pak? Tuwa ya tuke ora tuwa. Sarepe arep karo Ya. Nunu. Oke, yo Mbak Eka. Yo. Neno. Sri Huning Mustika dan laku tresna wen sabaya pati Lo. marang Raden Wiratmaya kanggus prasetya handang branti Sri dalan grahita Film kuntek, yamene golek film ning ndi? Film Kaya apa? zaman- Kaya zaman kelis lho. Lah iki HP ku HP lawas kok nganggone film kok. Film Zamane zaman Iki anu. digital, Pak. Sak rol isine 36. Ya, yo. Lalala. Tresnane Wiratmaya tinampi dening Rara Sri Huning senadyan wekasanira Raden
Marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anandang pranti. Ayo Princess. Wiratmaya putra Wira sira lawe adipati Tuban. Sri Uning putrane ngabdi bangsa pati kapupuh ing Madyalaga duk perang tahan ing lawan Minajingga. Oke. Ayo Bu. Ayo. Jan, gumun ngene iki aku merasa kalesat menjadi seorang wanita. Lah piye to? Lagi lanang jogete iso muser-muser ngono lho. Ning jero ki yo apa jenenge ngampet. Yo nganggo senep bareng to, Pri. Ha iya. Oh ngono. Nah berarti nek Eka relatif tidak ada halangan ya. Tidak ada halangan. Iya. Saiki kudu luwih muser berarti. Iki tak salamke iki adikku wedok ya nonton iki. Sapa? Endah Laras. Oh iya. Weh, Delok Pak mulai Yenda. cah telu jare terus mabuk dheweke. Endah nonton iki. Ah, Wah, jan mongko mae cerake niki. Wah, suwe ra petuk aku belionya ya sibuk lek Oh marani. saiki ninting Endah Laras ninting. Ninding piye? Langsing Ninting tas lu awake. langsing. Mau bar klumpuk kereoni kroncong tak kusangka. Weh. Tuh ya Iya, dikira iya, dijamin iya, yo iya. aku ya. Bibar acara terus mirsani wayangan. Nah, Weh, ya.